ngatur kene, kowe ngatur kono. Sing ngatur kono ben Gusti Allah ae. Aja. Suara ondo. Ondo dasmu. Endi? Kene duwe jagung, Sing sitoke? kene duwe pitik. Lah nek dicampur nyapa? Yo entekno jagung iki dipangan pitik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, siap. Kita lanjut yuk. 3, 2, 1. Nyanyi dulu. Kita nyanyi dulu ya. Boleh teriak bareng-bareng. Rada merinding ya Pak ya. Aku gumun penonton iki. Gumunmu piye? Akeh iki aku ditanggap Tanggap piye? nanggap percil CS sing delok dualam. Kok iso? Tapi ya ora apa-apa. Oh maksudnya oh iya Ya kita ora tetap masalah. menghormati. Tapi dicoba ya dilihat kekompakan dari keluarga besar Bapak Karminto. Niki keluargane sedanten nggih niki nggih. Nggih, leres. Aku tak jajal ndelok kekompakannya keluargane Pak Karminto niku Pak pripun. Karminto kalian Ibu Nariun. Aku mau wis salaman karo Mbah Yai, Mbah Nur. Mbah Nur. Oh ya kayak kabeh kancane dhewe Oke, iki. pokoknya- Iki kabeh iki buat masyarakat derek, kita mana was derek gandul sarunge kiai. Ora melorot Pak. Maksudnya manut lho suwotok. Iya iya iya. Coba ya, sebelah kiri panggung mana tepuk tangannya pada malam hari ini coba. Oh, kompak banget. Oh, kamu Meskipun koordinasi yang sana. Iya, aku kene wis, aku kene. Oke, Aku ibu-ibu. aku di kene. sini. Kamu keluargane Pak Karminto apa wedok kabeh to ora nek lanang iki belas. Oh, lah kayak lanang kene kono kayak. Sini. Oke. Sini keluarga dari mempelai laki-laki kalau nggak salah. Saya sini laki-laki. Dia ini dangdut Saka Jeporo. Jeporo. Ya wis nderekon ning kono ae. Lah iya kowe iki sing Aku yo kelahiran Jeporo, Pak. Aku ngatur kene, kowe ngatur kono. Sing ngatur kono ben Gusti Allah ae. Ya, kono yo anggotane lho, Pak. Lah iya, kowe ngatur kono, aku tak ngatur kene. Coba lagi ya, kita harus kompak pada malam hari ini karena apa? Keluarga Pak Karminto kalian Ibu Nariun menika nimbali kula khusus digawe nyenengne warga, nyenengne sedulur. Ngoten nggih? Coba tepuk tangannya sebelah kiri panggung mana? Oke, siap. Bagus. Jangan sampai kalah. Yang sebelah sini, mana tepuk tangannya? Wah, menang aku. Aku diwangi sing ning kono kok. Oke. Aku njaluk tulung rotok banter ya, Bu. Aku nggak gak banter isin aku ya. Ya, sampean keluargane lho ya, nggih. Coba ya iki. Untunge kene kok isih tetep enek menungsone umpama ora enek menungsone ora. Para maisan ayo tepuk tangan. Aku sepi no. Jalan ya nggonku ya. Kekompakannya keluarga Pak Karminto ya. Kalau kau suka hati bilang hore. Kalau kau suka hati bilang hore. Kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati bilang apa? Terus hore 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 hore. Tangannya di atas, Bu. Hore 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 hore. Tepuk tangannya mana kiri panggung ibu-ibu? Ya ampun, melempem le gone iki. Lah. Biasanya mak-mak kuwi nek bengok banter, kamu kurang memanfaatkan the power of mak-mak. Dilengi aku iki lho. Ngarep iki ya mak-mak kabeh. Sawangan tapi. Tepuk tangannya mana? Ngerti? Kleru aku. Podo mae. Oke, tangannya di atas. Oke, kanan kiri, kanan kiri, kanan kiri, kanan. Sana bilang hore, kita bilang ayo ya. Masalah ora banter nggonmu mau. Bilang ayo, oke? Dengan kompaknya ngene. Kalau kau suka hati bilang ayo.
Kalau kau suka hati bilang ayo. Kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati bilang ayo. Apate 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 do iso aha-aha kabeh meneng lambemu. nyapa Grupku kita masuk angin kabeh. Ya melempem kaya ngono. ngono to sing seneng Ngomong jalukmu piye bahagia iso jane iso tapi kurang akeh kon kok iso buanter ya kon ngene banter nggon aku dua alam kok lek ye wangi iki pokoke grupku iki bengi iki donya akhirat awakmu nek nganti wani-wani iya iya oke wedi aku rono bawa HP oke HP-nya dikeluarkan center oke kaya adik iki oke iki kaya bapak iki lho oke HP-nya dikeluarkan goyang-goyang kanan kiri kanan lah kaya sing mburi kae kanan kiri kanan wong kok ngene kok dibak di hati ini hanya ada tepuk tangannya mana HP ini dong HP ini langsung ditolno kabeh Pak aku lali ya nyapa nak ning kene iki wilayah kene iki luar biasa kene iki Demak Bumi Wali ning Bumi Wali lali aku lagune kok kaya ngono lali lak lagu iki mesti banter lagu apa nih to Pak aja ngelangi lho aja ngelangi lho iso tenan ora iso isin tenan aku iso nggih saged nggih santai kaping 3 AC ing bocah uga marang bisa saged oke uga gawe percaya kaping 4 keluar piye nyerah apa ora Mbah Uti udung ireng nyapa Mbak Uti ngowo he ora nyanyi belas lah kono bocah lho kene arep bocah selawatan to iya iya Allahumma sholli ala Muhammad deleng selawatan kuwi lho mau ndelok ning arep barangmu nyapa nyapa nyeneni Mbak Uti pengen delok tontonan no Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad tontonan grupku oke kleru kaping 3 bocah uga marang ruga gawe kaping 4 lagi apa lagi alah bu meneng sik Kang sing muni lho Bang Papat iki tok iki meneng ae alah padha ae yuyu ono kene kancane pas kene semangat malah ngarep sing papat tok liyane meneng ae ndek ae selawatan wis selawatan wong selawatan ben barokah ya Rasulullah ya jalan bon ya libal karami Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad Alhamdulillah Pak iki dijak dangdutan oke ambiaran oke campur sari oke solawatan ya oke ojing ya oke pasukanmu ya aku iki tenan gumun nek tem ning kene iki gumunmu piye Pak ning wilayah Pasir Kecamatan Mijan iki Percil CS guyon maturne senek ping 4-5 agek pisan iki lah ngono drijimu mbok tekuki ya sapa ngerti lurah apa sapa ape nanggap matur nuwun Mbah Lurah matur nuwun apa nanggap urung matur nuwun urung ben nanggap sik rumah saku mau wis DP iki ki ning Bapak Karmonti Bapak Karminto oleh lah Ibu Nariun alhamdulillah luar biasa ya. Ibu Nariun kula acungi jempol
Pak Karminto kula acungi jempol, Ya, lu, Mas Eli kula acungi jempol. Sebab apa Le? Sebabnya apa? Iso ngenyang dagelan, pintere ra ukur ngenyang. Pak, bakul buah sitok. bukan ngenyang dagelan, itu wujud salah satu nyambung silaturahmi. Jadi ngobrol-ngobrol penak nyang-nyangan. Mulih awake dhewe engko digawani salak basa, anggur basa. Masa basa antro. Lah piye? Ya digawani buah-buahan. Buah-buahan komplit. Rong truk. Ngemburi mbokmu lho truk. Lah mbok menawa Aku mangan long truk klengkeng ora masur-masur kok masamu. ya ora apa-apa to Pak, menjaga stabilitas kesehatan kita. Iki acarane tasyakuran. Tasyakuran wali matur urus. Wali matul urus. Iki manten wedok kene manten lanang dingenane nanggap dungdak. Ning Dangdut. Kayak kuwi heeh. Aku lho Dangdut. ya kuwi nanggap dangdut engko ning kene nanggap campur sari. Campur sari. Didongane mantene dadi keluarga sakinah mawaddah lan warahmah. Ya saadah ya saomah, aja Amin. nganti pecah, aja nganti pisah, fidini wa dunya wal akhirah. Alah amin. Kowe kok ya ngerti ngono kuwi. Ngomongi kene ya santrine kene kok. Ewe, Aku biyen ku soboku ning kene. wilayah kene kowe tau lho. Ya tau ro. Aku agak pisan iki wilayah kene sing rame ning ndi le? Sing rame ya ning kota lho, Pak. Lho, iya ro lah kotahe kabeh rame, pengen sepi. Kowe lak pengen ngijeni, kaya contone kaya Mas Eli, Mas Pak Eli. Karminto. Pak Karminto. Sebab apa kok bakul buah? Ngijeni le ning kene bakule. Kok piye to, Mas? Lah piye? Nggon lak mbone bakulan aja ning nggon rame, sing sepi. Umpamane kowe ape bakul apa? Umpama aku pengen bakul sing ngijeni sing penak kuwi umpama pengen bakulan buah kaya Pak Karminto. Nah, Dadi tak bakulan cedhak kuburan. Ngijeni ora enek musuhe kowe. kuwi apik lho Pak. Umpama aku buka bakul buah 24 jam ning pinggir apa kuburan. Kuwi tengah wengi susana teko. Bang, salah Bang. Tak tau apuk. Mula kuwi wong iki kudune kaya Pak Karminto sekeluarga. Iki jenenge sedekah. Rasa syukure gede. Wong rasa syukure gede, gelem sedekah. Kuwi lho, apa kuwi jenenge rezekine lumintu. Apa meneh ngene iki nyeneng-nyenengke dulur-dulure. Iki pokoke masyarakat dulure kabeh sing teko ning kene iki sing delok guyon maton piye carane wong wedok-wedok ora mikir nebang mekar bengi iki. Khusus bengi iki ben seneng atine. Oh, paham ora? sebab ulu makrufin sedekah. Bener. Artinya boleh? Masa ora ro? Ah, engko takone Pak Nur ya engko. Nur kok. Sapa sing nyeneng-nyenengke wong, wong khususe wong akeh, kuwi kalebu sedekah cadangane swarga. Dadi wong nek nyenengke wong akeh, kuwi mlebu swarga. Bener le. Dadi nuwun sewu, pomene awake dhewe bengi iki ning kene, sapa ngerti besok acarane diganti ning endi. Kan gitu le. Betul. Awake dhewe ning kene pokoke matur nuwun karo masyarakat kene, matur nuwun kalau ibu-ibu yang ada di depan situ, ning kono kuwi mas-mas yang di sana. Ya. Terima kasih semua. Tanpa adanya penonton pada malam hari ini, nggak mungkin campur sari guyon manton menjadi meriah. Loh, Betul sekali. Maju ke depan, nembang sing kepenak, lak mau nembang karo aku, saiki nembang mau Islami le. Lah lenggah mawon, pun jenengan lenggah. Niki mangke manut jenengan Bu. Kula manut jenengan. Niki mangke campur sari dibare jam pinten kula manut sampean. Nggih. Niki mangke dibare jam pinten kula manut jenengan cobi. 11. Hah? Jam pira? 11. Jam 1 sampean kuat ning kono. Jam 2 Ibu-ibu ya. ibu-ibu kuat ning kono. Jam 3 sampean kuat. Jam 4 aku gak kuat. Lah ngono kok tawa kuwi lho. Wong wedok-wedok biasa ngono ning ngisor kuat. Lah sing ora ning mikir sing lanang ning kene petendangan. Mas aku ibu-ibu ngono kuwi. Ya dadi senengane kuat ngono to ya karek tadah tok. Tadah tok wedok-wedok iki. Wong lanang nyambut gawe koyo ngene iki mulih bareng Jak selawatane ae ya Pak ya penak ya. awakmu iso Ya iso no. ngono bang apa sing iso Ya kene selawatan sing anyar-anyar Ya sing pira penjajahan ae. Sing ndi? Penjajahan ya penak. ah lenggah mawon pun to ampun kuator Ampun kuatos. ya kuator Kuatir karo kuatos digabung dari kuator. ampun kuatir pun to saestu iki mangke los pokoke Tunggale ini mulih karo itu gabung inu. mulih ya doh aku ya timbul Pokoknya bengi iki ning kene ya Pak. Nginep ya Pak ya. nginep diengkulmu mantene ning kono mbok nginep ning kono terus Ya ora apa-apa to Pak nunggoni Pak kok suarane piye. ngawur Jadi rungokne kan penak to Pak. Karo nutur-nuturi manten kan yo penak. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Mas nyanyi Mas Lah ya sadurunge nyanyi maca bismillah sik ben selamat donya akhirat Oh, iya. digawe penak. iya iya
Bejane kok to kuwi ape nembang apa Lah aku, nembang ini lho. aku DM ya mbok senggaki. Syukuran. Syukuran. Fam. Iki kanggo masyarakat yang berkeluarga dan bertetangga. Kalamun kau dimulai malu samau kalilul li qalbi inda jahli wa hayrati. Bisa ora? Gak apa lagu. Lah kawula cilik. Jual katut, juale sapa? Aku rapal. Ngawur iki Lah aku rapal kowe. Nyanyi dhewe lah ya wis to. Ya, maksudnya wong loro awak dhewe duel, Pak. Ya. Duel wong loro. Ya. Kaule. Nggih. Kawula cilik padha Nangsa sandang pangan dikurangi. kaum wanita di kaum pria Sing aku ora roh padha disiksa. padha disiksa. Akeh wong kerja paksa ngorbanake Sana tempatnya lah tonggo. Alah, lah. Lah piye? mangel awakmu iki. Aku rapal Ngomong gawe kaca-kaca dhewe malah iso. Iya. Nadane ngono kuwi. Ya oke. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Ojo sampai luput pokoke. Aku Purwokanti ya, Pak. Iya. Ngarepe om gurine om. Alah dagelan tuwek masuk gua. Lah iya, Iso. bisa ta? Iya. Heeh. Awakmu biasanya tuwek pekok. Oh, mekok-mekokne wong tuwek. Lah, iki Potong mau. 750. Pak, bayar aku 500 masa potong 750 min loro Piye ya. carane kowe tekor ning nggonku? Ketua LCT. Apa kuwi? Lecet. Oh, mangsamu lambemu kuwi karo masalah. Mau nyanyi sih. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Karo Kenyapa iki ngelingno sing berumah tangga dan bertetangga iki lho. Ya. Karo dulur, Padha tukaran. karo tangga, Jojotosan urip ning donya mung sepisan luwe becik. gawe solawat. Awakmu kaya pinter an kabeh. Terus nanti. Apa pinter iki ganteng pinter. Alah pinter bagus e. Tak itu. Terus ki lho. Lah ngene iki pangananku. Bisa ya? Bisa, ya terus. Ana urip ning donya aja kakean dosa. Kakean dosa nyemplung neraka. Ning neraka mengko diapakno. Ning jero kono kowe disiksa. Kono ya Pak ya, ning jero kono disiksa iki Takonono ora percaya seni jero kono. Iya. Ora percaya. Takonono ora Amit percaya. Bang, amit Bang. Diomongi. Mama siksane itu yang ngerti. Ya rono. Sing nyolongan, Diketok tangane. sing ngincengan, Culek matane. seneng rasan-rasan, Disuwek cangkeme. sing seneng zina. Pikiran dhewe. Piye to? Lho kok nyapa kok ngonoan liyane yo akeh lho kok. Lah iki ben dorang lakoni dosa ngono lho. Lah iya. Siksane ning neraka. Heeh. Ya to? Sing- Sing nyolongan, Diketok tangane. sing ngincengan, Culek matane. sing seneng rasan-rasan, Disuwek cangkeme. sing seneng demenan. Pikiran dhewe. Gitu bocah iki. Ya paling gak diketawa digecek kalau mau Ayo. disuwek kok. Kowe iso takon iso jawab. Ya iso jawab no, iso gelar, iso gulung. Ayo. Heeh. Sing didemeni. Lah sing Sing nyolongan. Iya, sorry. Sing nyolongan. diketok tangane, Sing ngincengan. diculek matane, Sing rasan-rasan. disuwek cangkeme, Sing demenan. siksane gedhe. Oh iya, gak mikir. Mbok digepuk, mbok diketok, pokoknya siksane gedhe, Pak. Iya, Sebab iya. itu dosa yang paling Berat. tidak disukai Allah. Bener, Dek. Oh. Agak maju ke situ. Maju lagi. Nadane. Oke. Iki saiki kan wis ngomong iki nuturi ibu-ibu. Iya. Saiki masuk kaya ngene iki ada kudu nuturi manten. Nuturi manten yo nganggo Mas. apa dagangan iki to? Mas sapa? Mas Miftah
kalih Mbak Mila. Mbak Mila. Ini. Paling gak nek Kowe kan iso swara wedok. Iso. Coba nadane Mas. Jadi Mas Huda wis Mas Huda. Engko mari ngene ning kamar. Engko ya engko bengi. Engko iki lho bar campur sari bar. Engko sampean Mbak Mila iki dicekel tangane. Cekel tangane kayak ning ngarep lawang. Ya. Nadane. Kowe swara wedok. Ha, kowe dadi Mbak Mila. Aku dadi Mbak Mila. Oh, Ya. cantik no berarti. Ya. Kowe dadi Mbak Mila. Aku Mas Huda, kowe Mbak Mila. Mbak Mila. Iki nuturi manten, mantene ben rungokne. nutur. Ya. Wong yen lagi gandrung. Lu awas lho Pak. Wis to menengo. Iki dene nuturi manten lho. Mbok wales kok aku sing gapal mbok nyanyi. Ayo gendenan. Aku ora hafal lagi kowe. Wong yen lagi gandrung. Ra peduli bledose udun. Gunung ya. Gunung ding. Ora nek dinge. Gunung. Wong balene ya. Iya, iya. Wong yen lagi gandrung. Ra peduli bledose gunung. Wong yen lagi naksir. Ra peduli yen barang nuklir. Digeret sithik, Mas Huda gereten sithik ngarepe lawang. Lase. Nadyan lagi bokeh. Direwangi tretek retek. Mas Huda terus nyawang Mbak Mila. Terus ngene, Allah wis to. Iki nyapa to? Nyawang. Iki nyawang Mbak Mila rasa ngono. Jare nyawang. Jarene wis jodoh. Apa-apa duweke wong loro. Ya, lah wis apa-apa dhewe wong loro mlebu jero kamar. Lah, Lebokne, Lebokne. dilunggone. Tak anteni yo iki lho. Wah meneng kok lambe bugel tamu aku ngomongi mantan. Lebokne ning kamar. Kamar ya to. Dilunggone. Dilunggone ning pojokane Pojok kasur. Yo plak terus ditandak dicium. Iya. Tak dasmu duduk kuwi. Tapi Iki lho contone. Madeg terus ngene. Mas Yuda karo sarungan to, Mas. Irung bangir aduweke sapa, Dek? terus Kowe irung karo ngalem. Irung bangir. Ngono, Mas. kae duwemu kabeh ngono kae. Irung bangir duweke sapa, Dek? Irung bangir ya duwekmu Mas. Mas Yuda nyekel lambe tipis duweke sapa, Dek? Lambe tipis ya duwekmu Mas. Janggut nyatis duweke sapa, Dek? Janggut nyatis ya duwekmu Mas. Iki sing alon-alon bangke ane disik-disik duweke sapa, Dek? Bangke aniki ya duwekmu. Mbak Mila mari ngono terus geblak ning kasur. Asik iki sing tak anteni. Dasmu iki ngomongi Mbak Mila geblak ning kasur karo iki piye. Mas sing takon sing lanang. Saiki dadi sing wedok. Dadi sing wedok. Oh iya iya. Iya, Pokoke iya. takok terus ngono ya. Tapi Takok. mesti harmonis ya. Harmonis. Ah, balik. Ayo. Ayo. Irung bangir duweke sapa, Dek? Irung bangir ya duwekmu. Lambe tipis duweke sapa, Dek? Lambe tipis ya duwekmu. Janggut nyatis duweke sapa, Dek? Janggut nyatis ya duwekmu. Bangke ane duweke sapa, Dek? Bangke aniki Mbak ya Mila geblak. duwekmu. Iki piye Mas? Adi kapak Mas. Mengko kowe lah ya weruh dhewe. Iki piye Mas? Weruh piye Mas? Wah, aku mari ngono ya takoke. Iki piye Mas? Ditokke piye Mas? Mengko buyar padha lemes dhewe-dhewe. Lemes piye Mas? Alah, lemes sing piye Mas? Ayo ngono ndang turu-turu wae. Iki piye Mas? Turu kepiye Mas? Bariki ora kena diterusne. Iki piye Mas? Diterusne piye Mas? Terusne mandek kok lambene. Iki piye Mas? Lambene
terus-terusane kok diterus-terusne ae Mas aku. Wis meneng lambemu lah ya wis to. Ora ngerti aku mangan-mangan pentol culik-cilik ora roh. Pentol piye Mas? Cilik sing piye Mas? Kuwi ngono jare pentole Pak Karminto. Yo ya kancane wis ngelu kok piye. Wes menengo. Aku senani Yai Nur. Gah piye Mas? Wegah sing piye Mas? Mas, enek setrum Mas. Jikono janset setrum cangkeme iki lho, setrum. Mas aku ora mas aku. Terus piye Mas? Cerita kok terus. Mbah, nyanyi dhewe kono. Kono. Piye Mas? Mbah sing piye Mas? Nuwun sewu ngeten iki kalau iki teng Malang niku sekawan dinten lho ngeten iki terus pecah ini. Enggak maneng-maneng rumah saku kok rumah. Meneng piye Mas? Meneng sing piye Mas? Wis karepmu lah aku tak mudhun wis gak. Wis gak gelem dhewe kono. Kowe karo babongan pring kuwi nek gelem kowe karo rumah saku wong kok rumah saku wong iki kok beda-beda. Nah, Beda piye? alah wis. Nadane tak nyanyi dhewe kene. Masa aku gak entuk? Wes. Aku tak takon nih. Wes, aku tak nyanyi dhewe ora nyanyi karo awakmu ora patheken. Aku ora nyanyi karo awakmu ya ora gudiken. Aku ora nyanyi karo awakmu ora kadasen le. Aku ora nyanyi karo awakmu yo kan apa gak teleng. Aku ora nyanyi karo awakmu ora penyakitan kabeh ben tak tantene kapok kowe. Loh, aku sing ngombe obat. Nadane coba lagu sing ngene lho. Suaramu oke, suaramu wedok oke, tapi getaran itu kurang. Ya. Kurang piye? Alah balik neh. Gak wis oke kuwi ya. Ganti ya. Lagu itu. Statue. Wedi to. Nyanyi. Oke. Iki jenenge tak warai. Mereka ngene iki olah vokale kaya ngene iki. Dadi mic iki digawe tata piye? Kuwi enek Sampeyan duwe teknik miking ngono. miking enek no. Ayo, rambutnya ayo. Enom le. Ayo koyo landak rambutnya. Nerak dasmu. Iya. Pak mikmu lho, Pak. Wes to. Lah mikmu ngene-ngene. Lah aku sing nyanyi ya nyapa kowe repot. Stay here. Huwa. Dek. Hi. Huwa. Yaw. Aku ning kene. Ora koyo awakmu. Asenju. Alhamdulillah tak kira setepe umat. Nek vokal ngono kuwi nyanyine ora kaya awakmu. Miking nang masyarakat kene yo kurang halus. Kene iki Demak Jawa Tengah, masyarakate semi alusan. Iso iku. Nah kene ku yo senengane sing ngono kae. Apa? Kaya biasane selawatan cengkok statue ku yo iso digawe cengkok kadroan ngono kae. Masa Tak biasa. Titeni nama aku mari. kaya luti gale japo. Titenono nek aku wis waras. Tak ngene. Coba. Alhamdulillah. Alah. Yo donga to, Pak. Iya. Mas yo mau wis donga nek ben slamet nek gangsar oleh lairan. Amin. Stento, yo sei Asik. Iso.
Lah pemene berarti kowe lek wis nembang iso tak celukne sinden pamundhutane Pak Karminto. Menika nyuwun sinden wanita Rainaga. Ora percaya. Ya, sinden wanita ingkang Sulistyeng warna utawa cantik. Sepotan aja. Yuk sindene disepoti biar naik panggung pada malam hari ini emang luar biasa. Yuk, sepot aja. 3, 2, 1. Yo, wanita sambut bintang utama sama-sama semuanya. Sama-sama semuanya. Bintang tamu kita pada malam hari ini ada satu sinden cantiknya Indonesia. Bareng Budak Maton kita persilakan. Mohon maaf ibu-ibu yang hamil tolong dikebuk 3 kali ya. Yang hamil dikebuk tolong. Kok kira sawan ngene. Iya, sawan iki, asli sawan iki. Jane pian iki kok kebangetan. Lah pian nyapa? Lah yen ning kene iki aku adadoh teko Jawa Timur ning gone Demak. Lah mosok kaya aku metu kok terus kon ngebuk wetenge iki lho. Lah piye rupamu kaya ngono kuwi ya? Namanya siapa? Kenal dulu tak kenal maka tak Kampleng. Sayang. sayang. Yuk, Sayang. namanya siapa cantik? Sebelumnya saya ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam warga masyarakat Pasir. Pasir. Luar biasa sekali. Iya. Wah tenan, penonton tepuk tangan untuk masyarakat Desa Pasir. Yang ini kilo guyub rukun. Gawe percontohan Pak Karminto duwe gawe. Penontonnya guyub rukun. Nanggap guyon maton. Cak Percil CS, enek Cak Percil, Cak Slendem, enek Sampeyan sapa? nyiliti. Oh gak penak dirungokne jenengmu kuwi lho. Jenengmu dirungokne ra penak lho. Lah ya nek wedok ngene aku nyiliti. Lah kok iso nyiliti? Nyiliti Pak Karminto. Baru masuk Nah, aku lah yo wis suwe to. Nyiliti. Lah yo nek gawe kebaya kan mesti nyi to, Mas. Lah aku karo Pak Karminto iki kenal suwe to, Mas. Mosok? Lho piye to? Padha-padha saka bos buah. Lho lho iya. Awakmu yo yo to? Aku dhisik buka ning gone pungkruk kono. Pak Karminto. Pungkruk ini. Pungkruk Jepara ngono lho, Pak Karminto dolan rono. Aku pungkruk Pak Karminto buah, Iya. aku kroto. Kroto kuwi apa to? Kroto ya pakan manuk. Manuke sapa? Manuke Pak Karminto. Masuk tak baca ndak. Maksudnya iki manuk ocehan biasane dikek ning omah Iya, iya, iki lho, iya. Mas. Iya. Kroto tekan pungkruk. Iki mantenan. Mantenan antarane Mbak Mila melawan Mas Miftah Skor berapa? 3-0. Indonesia kok rumah sakit. karo Oman kuwi mau. Koman mau. Lah iya maksud iki pasangan iki lho. Pasangan. Didongakne muga-muga Mbak Mila kalian Mas Miftah saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmatullahi wabarakatuh. Lho, iki piye to bocah iki? Dongamu ora kaya wong umume to. Kabehmu kelaru. Nek dongane manten piye to biasa? Sakinah mawaddah warahmah. Lah iya to. Iso atut runtut reruntungan kaya mimilan mintuna dadi keluarga ing sakinah mawaddah warahmatullahi wabarakatuh. Kuwi nek sing mudeng kuwi artine apik, tapi lah nek sing ora mudeng ora dijawab Waalaikumsalam ngono. Demak lho, Demak Kotawali. Alah mbuh kowe kelaru. Gapura Endi? Gapura ndi? Gapurane gerdi. Kowe wong pene mobil turu. Gapura selamat datang lingkar kono. Ndi lingkare ndi? Aku buka kopi pangku ning kene. Lagi langgananku kabeh lagi, Mas. Rumah sakit. Maju. Ora sodok lho sareng kemarin. Kamu mau memberikan apa? Pada... Berikan apa keluarga besar Pak Karminto? Lah ngekeki apa to Mas wong aku ora gablek apa-apa kon Iki ngekeki. piye to bocah iki? Paling gak kuwi awakmu iso nyangoni manten apa ngono lho. Aku niki lho nyambut gawe kok kon nyangoni manten. Mas Miftahul ki bos ABC. Kuwi wis kondang bak apa buah, bos buah. Ora kuwi Mas iki. Sing hadir iki kan kathah to. Dongane. Nah, aku pemudin kok ndongane.
Niki ini moden akeh kok kon ndongakne aku iki lho. Kamu memberikan apa lah nyuguhi apa karo sing hati? Lah buah wis disuguhi Pak Karminton sak pirang-pirang. Maksudnya ngene lho, iku lek kowe gawe nang panggung iki ben ketoke bersinar murup piye ngono. Dibong. Kok ekstrim Muncul bocah. Piye? Mas Gawe nang adem. Adem. Iya. Ning jero freezer. iki kamu Pengen sunyi? Sunyi. Ya ning kanan kuwi sunyi ya, Pak. maksudnya kan kamu punya skill, tunjukkanlah Lah sikilku kan dhisik loro nyapa kok duwe sikil nek. kebisaan itu loh, kebisaan tuh. Bisa iki apa ula? Wi, ngene lho, awakmu kuwi mesti iso apa-apa ya ta? Bingung to kowe? Aku angel lho, Pak. Aku ya angel. Ngene lho Mas, tunjukkan. Nek angel rasa digarap. Ngono kok ya. Kalau ujian nih lho PR. Lah jarimu angel. Maksudnya memberikan apa? Tunjukkan kemaluanmu. Oke. Kemampuan ucapmu yo kleru kemampuan kok. Oh iya, kemampuan. Lah kuwi kleru nek ngomong. Kemampuan, sorry. Ya nebang ya, Dul. Oke, Mas. Bawa iso. Bawa ra teko, Mas. Maksudnya iki. Maksudnya nyekar. Lah nyekar iki biasane yo nggone malam Jumat. Nyekar kok ya. Nembang sing gali. Oh, nembang. Osiden kok ya. Oke, siap. Sing gali-gali ya. Gali-gali sing enak ya. Pelok napa selendro? Pelok selindro, Mas. Ngembruki kowe kuwi karo pelok tok selendro. Lah kene iki presiden serba bisa, profesional. Lah kok pelok selendro mbok warne. Tak dol. Nembang ya. Asline Oke. pelok Nada. Minta lagu apa? Sembarang. Yang kekinian apa lagu lama? Lama enggak apa-apa. Kalau lama sudah rusak, Mas. Yang Yang kekinian. baru. Belum bikin. Iya. Lah terus awakmu arep nyanyi apa? Aku nek iki dolan. Dolan jaluk dhuwit kok rumah saku. Dolan ora lah jaluk dhuwit. Memberikan yang viral juga boleh. Oke, siap. Mungkin ibu-ibu, Bu. Tasih anu nggih, mboten ngantuk nggih. Luar biasa, Mas. Penonton iki lho. Koyok numpak bis Indonesia. Kowe iki nyapa to ngurusi bis barang. Iki lho nembango kok rumah saku. Surabaya Semarang iki bis Iki Indonesia. larane ngene iki. Nada, Mas. Lah kowe njaluk nada ki apa muni nyonyok. Lah aku wingi njaluk ra diwenehi lho, Mas. Njaluk apa? Kowe njaluk apa lho muni kok. Mayor. Lah wingi njaluk dhuwit kok ya ora diwenehi. Request napa, Bu? Napa? Ah, iki lho senenganku. Apa? Pereng. Apa? Anu ning pereng-pereng. Pinggir kali lho Mas sing pereng-pereng iki senenganku, Mas. Itu nih kobong rumah saku. Lagu ora panen pereng iki apa to? Nah, Ben. Saben dina. itu kuwi. Sarang-sarang ya, Bu. Mboten, ampun purun. Ampun. MBG Mas baru datang. Buah apa yang paling manis? Makin ganteng ah. Iki lho nyanyi apa? Iki lho jadi nyanyi. Aku nyanyi apa lho? Iki lho apa nyanyi apa? Aku ora muda lagi. MBG iki lho Ora kok aja nyaut iki lho. Lu kenal Veronica kok? Veronica yang Om Strom buat Nona Niko. Om Strom yang biasa tambal jalan lobang dulo. Ayo jawab. bukan yang itu. Tapi Mama Maria bu suami. Bukan yang itu. Tapi Mama Maria bu suami. Bukan yang itu. Tapi Mama Maria bu suami. Bukan yang itu. Oh aman, bukan yang itu. Bagi apa lo ora? Ini kebangetan lho. Lah ya, Pak. Lah ngene wis mbok buka ngene iki aku ndarani winih brambang to, Mas. Lah kok bukan yang itu. Terusane ki sik oke. Lah lirike iki lho piye aku yo ora apal. Kasih kenal saya Dan Veronica dulu. Dia buah Mama laki-laki bisa bahasa Inggris. Bahasa Inggris kecil. Coba satu kalimat. Ayo, bahasa Inggris.
Ice friend. Wes matane. Wes. Maju, maju. Aku ora tahu iso bahasa Inggris. Maju. Sinden ndase nglokop ki mana. Iki lho, contoh ya. Ya ampun, kaya sinden kena tumor ndas ngono. Kita ning kene. Lah aku mau bar ketemu karo Pak Kapolsek iki. Kapolsek. Pak polisi sing tuwek dhewe iki lho. Kapolsek. Masa polisi sing tuwek dhewe, Kapolsek kok tuwek dhewe iki lho. Lah saiki wis pol, Mas. Mau salaman niku lho bapak-bapak dari jajaran kepolisian. Kuwi sene kabeh lho. Pak tentara. Wah, aku metu di anu Mas dikawal. Wah, Sing ngerti bintang tamu nek sira ngerti ndarani maling kecekel, Mas. Karo kamu koyo maling. ya kowe iki dikawal iki ora ben bahaya. Coba nadane. Wes, nyanyi wong Nyanyi telu sing ya. penak ngono. Eh, Oke. ya wong telu. Mayor. Coba ya. He. Lambang larang Bu Jani iki, Bu. Kancane Iki iki lho lho. ngono kancane iki lho. Teknik vokal iki lho. Nyanyi ra iso. Awakmu dijak kok. Ya. Ngono iku cah SD lah yo iso to, Mas. Iki lho Ngenang ngene iki lho nyapu. delokan to, delokan. 3 2 1. Tekan dhuwur. Ya. Ambilkan bulan bu. Bisa. Bisa. 3 2 1. Bisa. Kayak kancane lho, dipedhot-pedhot. Nyapa? Lah nyapu kok mbok angkat lho. Pertama Alon sih. Mama ngono kuwi. Ya. Teng dalang telale teng dalang telale teng dalang dalang. Hey hey hey. Teng dalang telale teng dalang telale teng dalang duduk. Aidoni lho, delon iki lho. Hey hey hey. Delon to? Oke. Teng dalang telale teng dalang. Ayo Mas. Suara ondo. Dodasmu. Lah nyapa kok suara Nang ngene iki lho. delok Tangga nada. Bahasa Jawane suara ondo. Teng dalang telale teng dalang telale. Terus, Mas. Kanca. Loh kok malah mbok kei Pak iki ra iso. Nembang lho Pak. Di DPC engko aku nembang Ya, iki. Oke. Ya. Teng dalang telale teng dalang telale teng dalang. Ning ndi? Iki lho kok malah nulis B to kowe. Sik. Lah kene kecampur, Mas. Kecak. Masa kecampur. Duit jagung karo duit pitik. Lho, ndi sing duwe jagung ndi? Kene duit jagung, Sing sitoke? kene duit pitik. Lah nek dicampurnya apa? Yo entekno jagung iki dipangan pitik. Nyapa tak urusi ku kok rumah sak ora usah diurusi kono ayo. Ayo. Teng dalang telale. Masuk angin ta yo. Panjen Mas, anu bisi ora asih lho Mas. Gitu. Lah iki apa ini to nada kok kedasaran iki lho. Lho masalah kowe gak iso. Aku suara siji, senem suara loro, kowe suara Suara kiri. Telu no, trio telu. telu ya. Lu. Mayor. G. Ngono kok nesu. Hei. Apa namanya? 3 2 1. Hei. Oke, 3 2 1. Hei. Oh, coba terbanter toh. Kupinge kan Bisa tadi. ya. Kuping kabeh gebol. Ane wong lorot. Oh, loro kok wis mati. Wong turu akeh lho. Lah dhisik ta loro. Wis mati. Ayo. 3 2 1. Sewu. 3 2 1. Sewu. Asik. Bisa ta? Bisa sama. 3 2 1. Sewu. Nanti ya. Oke. 3 Langsung. 2 1.
Sewu telu. Sewu kuda. Sewu kuda. Kuda. Brambang aku tuku 1000 mau. Wangel awakmu. Ya, 3, 2, 1. Sewu kuda wis tak liwati. Sip bisa. Sewu ati tak takoni. Nadamu kok ngono? Nadamu kok ngono? Jare telu. Piye to, Jar? Ngene lho. 3, 2, 1. Sewu kuda wis tak liwati. Sewu ati tak takoni. Mosok mikir to, Mas? Cek cek. Jik jik. Penak jane. Sewu kuda wis tak liwati. Sewu ati tak takoni. Tetap lho Mas. Jik jik. Oh iki lagi. Sing salah ku gorokane lho, Pak. Sewu kuda wis tak liwati. Sewu ati tak takoni. Lambe. Kaya lambemu dhewe lho Mas aku. Ora mikir to, Mas? Ora mikir beda, berarti kowe ora iso. Kowe nyanyi wis ora genah iso. Ning mbok lak joget iso ya? Bisa Mas joget. minor. Aku dhisik kan anu iki lho kaya iki lho. Jogete kaya iki ya, joget. aku dhisik sak pantaran. Kalau garwane Pak anu Karminto iki kan dhisik padha-padha narine. Lho, lak kowe apa? Lho, Kok maksudnya nari Joget. awakmu yo nari joget kae. aku nari gambyong, Heeh. nek garwane Pak Karminto iki nari yun. Padha-padha narine dhisik. Kuwi jenenge nyok-nyok. Kuwi jenenge gak percaya. Aku gak. Ya ngono. Lah iya padha-padha narine, Pak. Usah salah. Delok. Aring-aring biakar gedang campur sawi sampai kering muli isun dikiri biar borong yang berkulu niton Penak. contoh kaya Ora. Iki joget model. yo joget cara guyon manten Aring-aring biakar gedang campur sawi timbyang borong yang berkulu niton Penak. Penak ora? enak pokoknya lah kompak enak Penak. Aku Eh, tak maju, jajal Mas. maju. Aring-aring biakar gedang campur sawi timbyang borong yang berkulu niton Ono lho iso, awakmu iso wirang lho. Kurang sitok iki mah. Yuk jajal lo. Enak. Enak no. Tak ditutok iki mah lho. Enak no. Aring-aring biakar gedang campur sawi. Timbyang borong yang berkulu niton Mas. Ono lho iso langsung penak ditarik. Ora ndemuk sendal mbok tarik. Ora kena gini. tarian tarik ra kena tarian Jajal iso langsung disendal mati ya lho. iso Arep tak tarik kleru tekku dhewe tak tarik. aring-aring biakar gedang campur sawi timbyang borong yang berkulu Penak ngono lho. Jasal peng telu mas aring-aring biakar gedang campur sawi timbyang borong yang berkulu jajan dan tak peng telu Ciro lu peng bolu mas bolu aring-aring biakar gedang campur sawi timbyang borong yang berkulu Ciro lu Wes, wes, dimaklumi. Ya, Mbak, piye?
Enak apa? Pak Karminton. Nyapa? Golek Pak Karminto nyapa? Njaluk dhuwit. Wong ki mbok nyeluk Pak Karminto aku tak tembangne sing apik po. Nah, Iki bengi iki Pak Karminto njaluk. Njaluk apa? Jadi apa? Kene pesenan ora? pesenan. Pesenane apa? Iki mau anu Pak Karminto Ngersake apa? Shopee. Kok Sopi? Jadi paketan. Kok iso teko Dudu kuwi. Lah apa? Iki lho sing ning panggung iki ngersake. Mak daerah Jawa Tengah iki terkenal karo sing jenenge cerita serial Oh, serial. sandiwara. Sandiwara. Kula nuwun. Oh sih. Mas Perjit. Kamu pesen tukang pijet toh? Iki kakak sapa neh? Sutradara nek. Niki sing gadah damel nyuwun cerita. Lah kula rantos jenengan. Oh, fragmen. Fragmen. Jenengan Nggih. mantuk mawon. Kene jare njaluk cerita enek fragmene kok kon mulih. Lho, nek nguli yo ndang ganti. Iya ganti. Sampeyan dadi apa iki? Lho, kula terus dalang. Oh iya, ya dalam sutradara. Sondok renek. Lakone napa, Mas? Demaki biasane toprak apa to kene iki? Undange. Yo, nganu to prae. Anu Tini lho. Butino. Kok ya apal kowe. Kembang Jaya. Bang Joyo. Heeh, karo anu. Aku dadi Maju rol. Manggolo. Aku dadi rol. Jenengan roll. Siap. Ndang ganti. Wis Ganti ndang sani. mulai. Oh, siap. Aku kepruk Mas biasane. Oh, dikeprok ndasmu. Piye maksudnya? Biasane gontok iki lho. Berarti ki kok diterusé cerita, mudhun ganti metu dadi cerita. Enek ceritane iki. Oke ya. Oke, nantikan. Aku kowe dadi apa? Aku dadi apa? Aku dadi apa iki? Wis ganti sak ono pokoke dadi ngono lho. Lah, kostumnya ning ndi? Mburi aku. Nang kono ganti. Ya. Ora dening kowe sliamu. Durung. Latihan Mas, latihan sik gak apa-apa to. Latihan, Mas. Kok susu bengok-bengoke rek masyaallah. Ning mburi enek ya, Pak. Enak. Kostume. Ngenteni apa? Sampeyan gak butuh sinden to, Mas? Gak butuh. Kok nyindane lho, Mas? Masa nyinden iki? Nyindane ra apa-apa iso. Ngono iki. Kon dadi sinden, go tambur-tambur mendem-mendem kae lho. Nyapuk sinden tambul iki lho. Sampe nyinden temen. Ya Mas aku tak nyinden ae ben anu panggunge iki gak anu sepi. Wis. Iki ngene iki dimulai. Iki nuntut agak sing nggo ngeprak iki rek. Aku sego goreng ngarepan iki lho, Mas. Kok nonton goreng didodok. Oh, dodok iki. Yo. Ayon kinelar ambal